ngonoan ki aja cetil-cetil. Kowe ngerti ngonoan apa ora? Goblok kowe iki. Ngonoan ki yo ngonoan. Ngadeg kok tak dudohi. Terus lek ngonoane kowe iki karo bojomu cetil. Ngonoane karo bojomu ora tau mok ngei. Delok to wong lanang-lanang ketara. Kaya menderita batin ngono sawangane. Wis suwi kaya rapate kambon. Kan beda modele karo payasak ngene iki. Wonge sehat, terginas, pikirane encer sebab ngonoane iki ya los. Delok wong lanang kan ketara to suwene njel kathung mlumpuk no pajah iki. Kaya wis suwi ora kambon kok iki janan. Poso apa bengi kan ya kenek. Poso lek awan. Ya bar darus nyapa? Ngantuk-ngantuk kan ya ditudase. Wong jam 2 bengi bar sahur lho ya kenek. Wong lek cetil dasar cetil ya ngono kuwi lho nggih Pak nggih. Cuwetil rap tinggi apa? Ngonoan ki lek ramong ngene bojomu tinggi apa? Mek gremok kempet. Gila nih. Dikempet digawa ngetan, ngulon, ngetan, ngulon leren-leren nggih nguyuh. Gopo cuwetil ram iki kok mulih ditawakne ya kok bengi bar maghriban lelek kaya aku rondoi tak tawani sapa to Pak Yasa ya tawani sapa-sapa sing arep kono cah-cah kuwi ya tukang-tukang syuting kan ya kenek kae kan ke samane ya ngempet ngono dadak lah iya wong wedok cuwetil ram ya Allah wong lanang tak sawang kok wong milih kurang ngonoane kurang pikiran ki gampang nesu wong lek wis suwe ora kejatah gampang ngamuk ngene iki moro-moro lawang dipuwacal jruwek mentok anggrek barang dibel mentok goblok efeke ngono kuwi wong lek wis suwi ora kambon ngono kuwi nesu wae hawane prengat-prengut kowe kudu yo ngerti wong wedok cuwetil ram didemok karo sing lanange nyikang-nyikang tanganmu ki nyapa to diluk elo bu diluk apa lempoh aku turu ning gremet tangane pengalaman piye kiai yo gremet kiai iki ngono-ngonoan iki ra patek omonganmu ra patek leren kuwi yo kelecing ya Allah tenan Sri aku lek ngono-ngonoan ku ya Allah aku wis mengkirik lah iya wong wedok kok cuwetil didemok sing lanang lho nyikang-nyikang tanganmu ki lho dek panggae to diluk lho Bu diluk piye lempoh aku pisan awan wis mau jak ngarit bengi arep mau ingel-ingel neh lempoh aku kono turu ngarep TV kana lho alandak to Bu didik lho dak to diluk lho iki wis arepe subuh ala urung-urung iki lho jam 3:30 kon cepet lawang kono lempoh aku Bu wong wedok iki gelem nawakne karo wong lanang bojomu mok tawani kok gelem ganjaramu jan kaya tahajud sewengi
alhamdulillah. Lek bojomu tawani kek gelem ganjarane kaya wong tahajud sewengi deng, alhamdulillah. Ngono krungu ora? Penak, ganjarane gede. Ki kok bengi ditawani ya ayah nyo ya cowok telerang wong duwe ngonoan tinggi apa nume kur dikempet ya Allah. Sedekah wong iki sing loman nggih. Kowe iki lek loman ngono bojomu ki ya demen. Wong wedok iki lek ngonoan ki karo wong lanang los. Wong lanang iki karo wong wedok ya sayang. Wong wedok wong lanang karo wong wedok ya cinta, duwe dhuwit ya brak-bruk. Nggih Pak nggih. Ngono, lha wis cetel. Qiraatul Quran termasuk sing iso nyelametni saka siksa kubur ki wong sing maca Al-Qur'an. Maca Quran ki iso nyelametni saka siksa kubur. Quran. Wa kasratu tasbihi nomor 4 sing iso nyelametni awake dhewe saka siksa kubur wong sing ngekeh-ngekeh ni maca tasbih. Langsung ngaji mawon nggih. Manhumani la yashbi'ani. Enten wong drembo loro niki sing boten bakal luwe. Wong drembo loro niki boten bakal luwe. Ngertos drembo napa boten? Drembo niku napa? Blendong. Ngerti blendong? Blendong iki apa to? Wong mangane akeh. Niki jenenge wong blendong. Nggih. Wong blendong loro ki ora enek wareke. Wong loro niki jenenge wong drembo, wong blendong loro ki mboten enten wareke niki. Rupane thalibul ilmi wa thalibud dunya, siji wong sing golek ilmu, loro wong sing golek donya. Wong sing golek ilmu ki ya ora enek wareke. Wong golek donya kuwi ya ora enek wareke. Ora enek cukupe ngono lho Bu. Nggih. Wong golek ilmu ki wong ki saya sregep ngaji niku ora saya pinter. Wong ki saya sregep ngaji malah saya bodoh. Semakin banyak kekurangan-kekurangan yang kita belum ketahui. Mulane saya wong ki sregep ngaji ki malah nyelot ketara bodhone awake dhewe. Tapi wahumani layastawiyan. Antarane loro, golek ilmu karo golek bondo niki mboten padha. Loro-loro niki ora nek wareke, tapi mboten padha. Wa matolibul ilmi fayazdadu ridha minar rahman. Wong ki lek golek ilmu wi oleh ridane Gusti Allah. Wong ki lek golek ilmu saya suwinu tiyang niku saya oleh ridane Gusti Allah. Wong ki lek saya pinter ibadahe saya sregep dhateng ngersane Gusti Allah. Wong ki lek saya pinter iki ya saya cedhek karo Gusti Allah. Wong ki lek saya pinter saya sregep lek ibadah. Wong ki lek saya pinter saya tawadhu saya andap asor. Nggih. Apa enek wong saya pinter saya kemlelet? Enten? Saya pinter saya itu, saya pinter saya kemelinti. Enten apa badan? Wonge ya teka. Kedune apa? Ya. Iki wis ngajar.
nggih aku lho kemlelet nyapon lho. Ya ben nggih. Wong ki ibarate kaya pari niku lho. Ki ngrungokne pada jamu iki. Menungso ibarate kaya pari, Bu, Pak. Pari nika saya tuwek, saya ndingkluk napa saya jengat? Pari nika lho. Lek enom kan jengat to. Saya tuwek, saya ndingkluk napa saya jengat? Ndingkluk. Menungso ki ya ngoten. Wong urip niku biasane saya tuwek, saya ndingkluk apa saya jengat? Ya kudune wong niku saya sepuh, awake dhewe niki ibarate pari saya ndingkluk, wong ki saya tuwek ora saya kakean polah, wong ki lek saya tuwek ibadahe saya sregep, wong ki saya tuwek ngajine saya sregep, wong ki saya tuwek ibadahe saya kenceng, wong ki saya tuwek saya cedhek dhateng kersane Gusti Allah nggih. Pari niku saya tuwek saya ndingkluk, pari iki saya tuwek saya ndingkluk dudane lek parine pari mentes, lek enek pari kok saya tuwek saya jengat iki jenenge pari. Lek enek wong tuwek saya tuwek ora gelem ibadah, saya tuwek malah ora gelem ngaji, saya tuwek malah ora gelem salat, iki cara pari jenenge pari. Enten apa mboten? Wonge ya teko. Ya ngono paham ya karep ora paham ya karepmu wetengku ting pliliti jajal ngene iki piye sarapan piye sahur jangan iku pedesen kok lak ya ting plilit. Mulane menungso ngoten niku, awake dhewe iki dadi wong ki saya sepuh ki ibadahe saya kenceng. Awake dhewe iki saya wong ki saya suwi ora saya nom. Nggih napa nggih? Wong ki saya suwi saya tuwek. Genah ora? Mulane lek amroni layadumani perkara loro ning sing boten bakal langgeng siji syababu loro wakuwatuhu. Perkara loro niki ora bakal langgeng siji syababu masa muda kita. Wong ki saya suwi ora saya nom, wong ki saya suwi ora saya rusak. Nggih. Ibu-ibu ngeten iki biyen nalika jek enom lek ayu-ayu to nggih Bu nggih. Pilih rumangsamu. Ibu-ibu ngeten iki jaman jek SMP, SMA, ngene iki ayu-ayu. Saiki delok ta awakmu kaya ngono kuwi. Do bededeng ngene kena apa? Mlotrok kabeh wis. Biyen nalika awake dhewe SMP, SMA, wong ki ayu, wong ki nggih ganteng, tapi saya suwi awake dhewe saya sepuh delok saiki lulange awake dhewe iki lho, jengkerut kabeh, betul? Ngilo jajal yen isih anom lulange sisat yen wis tuwa jur malih kisut, betul? Kenyapa ning clondak ngaji teko keri ning clondak madhep ngetan nyapon lho cara genah kabeh delon to ngarep jebek iki lho mrumpun turut pinggir ngono enek tahu gratis ngono ya kok bedino anggere aku kuliah subuh iki menek bakal tahu to tahu gratis yen isih anom awake sisat yen wis tuwa jur malih kisut nggih napa nggih iku pertandane awake dhewe arepe
but lek wis kisut dilungkas nyati lah iya mulane to mula awake dhewe iki ning donya awake dhewe iki saya suwi iki saya tuwek ibu-ibu ngeten iki riyen jaman SMP SMA niki jek nom-nom awake jek kenting kabeh jek ayu-ayu nggih napa nggih ya sak nalika jek SMA gaul iya kowe roh nom-nomanku lho Sri cara kowe iki roh nom-nomanku tenan wes giris kowe nyarang aku enggak waktu kekuatan kita itu juga gak selamanya sing calone ilang saka awake dhewe yang tidak abadi dalam diri kita sababu waktu sabab ini masa muda kita juga akan hilang kekuatan kita akan hilang awake dhewe iki saya suwe ora saya rasa saya suwe iki awake dhewe saya lemah nggih napa nggih bapak-bapak biyen nalika jek nom mlayu jek banter ibu-ibu jek SMP lari jek banter saiki jajal mlayu wong uber putumu sing jek rong TK kae lho mlayu uber kira-kira nyandak napa mboten itu menunjukkan bahwa kita ki saya suwi ora saya nom saya suwi ora saya rasa nggih delok to lek mlaku wae saiki kaya ngono melaku kok omah itu biar cepet saiki mlaku ning ngene enek sing mlaku ning ngene nyati bah alhamdulillah jalanan wis tuwek nek jaranan nyecik ngiyip ya wis tuwek mlaku sayek-sayek jek ndelok jalanan mulane awake dhewe iki saya suwi iki saya tuwek ora saya enom mulane masa-masa muda awake dhewe jek diparingi rasa niki digunakake dinggo ibadah nggih mumpung awake dhewe jek enom iki dinggo ibadah sing tenanan salat tenanan jamaah tenanan nggih ngono wong kok angel ram ditata wis tuwek kon salat angel irang mulane to nggih wong dimang wa amal talibul ilmi fayastatu ridho minar rahman wong kilek saya nggih wong sing golek ilmu wis saya tambah oleh ridane Gusti Allah wong ilek saya sregep ngaji oleh ilmu piyambake ngibadahi saya sregep wong ki saya tawadhu saya adab asor ngono lho nggih mulane ora bakal awake dhewe iki selawase enom ki mboten awake dhewe iki calone ya bakal tuwek barang lek wis tuwek iki jurusane nyandine lek ra matek nggih napa nggih awake dhewe iki dilungkas lho Bu krasa ora jenengan nggih lah ya awake dhewe iki mulane tandha-tandhane wong iki wis arepe mati tandhane wong iki cedhek mati siji sikilmu kan kerep gringgingen kerep likaten nggih ta wong iki lek kerep gringgingen kerep likaten iki berarti dilungkas mati mati is uripo sira mak ing dalem moto sita sakarep sira fa innaka mayitun hiduplah kamu sesukamu wis to kowe uripo sakarep-karepmu terserah tapi elingo sadaro awake dhewe iki calone bakale mati wis arepe kemplelet ya karepmu kita itu ya karepmu tapi elingo wis calone manggere ning kelor kene lho iki lek kuburan to iki iki lho omahmu kono sok pinggir dalan kula dalan iki lho omahmu sing apik-apik ngoten iki calone bakal mau tinggal mobilmu mau tinggal bojomu mau tinggal anakmu mau tinggal sawahmu mau tinggal apa neh motormu mau tinggal jabatan ditinggal omahe ning kene lho ning lor masjid kene lho kuburan kula dalan iki lho ini adalah rumah masa depan kita cepat atau lambat jenengan calone bakal manggone dhateng mriku mulane to mula awake dhewe iki ngibadah sing tenanan nggih omah gede ora digawa sawah ombaya ditinggalno donya brana dibagi rata bojo enom
tangga gragas. Gilane wingi rondo ya kemalane rama. Bojo cek nom ditinggal lunga. Nggih napa nggih? La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah Likul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Omah gede makrong-makrong tandurane lombok terong bojo lemu moblong-moblong tinggal mati dipek. La ilaha illallah hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil yen nuruti nyambut gawe iku ora ana enteke awan bengi isuk sore iku ora ana lerene. La ilaha illallah hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Mulane nika inna hadil quluba tasda'u. Inna hadil quluba setune iki ati iku tasda'u nayeng. Atine menungso ki iso nayeng, Pak. Ngerti nayeng napa mboten? Nayeng ki apa? Oh, pinter berkarat. Ya. Wis tau sekolah ya. Kok ngerti berkarat. Atine menungso ki iso nayeng. Iso tayengen. Nggih. Nyapa kok atine menungso gampang tayengen? Sebabe awake dhewe iki sering lakoni dosa. Setiap hari kita melakukan maksiat, bendinten awake dhewe nglakoni dosa, dadekne atine awake dhewe burek, atine awake dhewe iki neyeng. Nggih. Ngono. Inna hadil quluba tasda'u kama tasda'u al-hadid idza sabau alma. Kaya neyenge wesi nalika kenek banyu. Wesi iki lek kerep kenek banyu ku ya ndang neyengen. Lading nika mokom ning jero banyu kuwi dilukas ndang neyengen. Ati iki ya ngono. Ati iki lek sering lakoni dosa, gawe iki tukang deloki jaranan, tukang deloki elektron, tukang deloki karnaval. Nggih napa nggih? Mulane atimu ki ya reget, atimu ku tayengen, beda karo aku. Lah nyapa aku ra delok ra tau delok jaranan kok Sri-Sri. Aku ngono lho ndelok ngene pas tanejo, pas ngeterne anak. Sing nyebabne atine awake dhewe reget ki ya ngono-ngono kuwi lho. Ati ki angel dijak ibadah, ati dijak usul nek ngene Gusti Allah angel. Atine ki reget. Nggih. Karena dosa-dosa yang kita lakukan. Sahabat tanglet, wa majalauha ya Rasul, sing iso ngresiki ati sing reget niki napa Nabi? Sing iso ngresiki ati sing reget niki lho napa? Yang bisa membersihkan hati kita itu apa? Siji kasratu dzikril mauti, akeh eling karo pati.
Kowe iki keh-kehno eling karo mati. Wong ki lek kerep eling karo mati, atine dadi resik. Wong ki lek kerep eling awake dhewe mati, atine dadi bening. Awake dhewe iki calone bakal mati. Nggih. Genah ora? Mati ki mesti kedadean, mesti teko wong mati ki. Mulane keh-kehno eling karo mati. Nomor kalih wa kasratu qiraatil Qur'ani, dikeh-kehne maca Al-Qur'an. Keh-kehno maca Al-Qur'an. Mulane Qur'an ki digawe wiritan, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, karena Quran ki calone iso memberi syafaat kepada orang yang membacanya. Lek awakmu ki sregep maca Al-Quran, so Al-Quran akan datang pada hari kiamat memberi pertolongan panjenengan sing kerep maca. Nggih. Tapi wong saiki ki kon maca Al-Quran ora patek gelem, sing sregep maca HP. Betul? Sing iso nyafaat iki Quran apa HP? Sing iso nyafaati Quran apa HP? Quran. Sing bendina maca Quran apa HP? Sing bendina ngeloni turu Quran apa HP? Sing bendina manggen ning sakmu ning jero tasmu Quran apa HP? So sing iso nyafaati Quran apa HP? Ngene iki kok mulih kok pengajian ning omah sing dijujuk Quran apa HP? Domong iya. Kiai barang yo kadang-kadang yo kalah karo HP-ne. Kiainya dicekelane HP, enten apa mboten? Nyapa muni padha ae. Lek kiai iki nyekelo HP kae enek manfaate no sri-sri. Kiai iki nyekel HP ngoten nika ke tujuane nggih ibadah. Ora enek kiai iki ndeloki video porno. Los piye? Pekak ye. Astagfirullah. Mulane Quran lho digawe wiritan nggih Bu nggih. Niki ngeten iki jenengan nate darus mboten lek dalu darus Quran mboten? Ya kono lek bengi iki bar tarawih ya darus maca-maca Quran, deres Quran ngoten. Wong Quran iki calone tadi pitulung awake dhewe. Kon maca Quran. Ya lek ra iso maca Quran ya lene wong darus ki diterteri apa? Kae lho lek wong wir kan ra iso maca Quran. Lek wong darus Quran masjid lho ya diterteri kolak ya kenek. Saja niki wong darus iki cara wong sing gelem darus disangoni 300. Ngono mesti rame lho wong darus iki. Nggih. Lho, tenan. Amane Masjid Al Mubarak enek pengumuman jamaah yang mau membaca Al-Quran atau tadarus sesudah sholat tarawih akan mendapat sangu 300.000 rupiah. Bayek ini ki. Sing ra iso maca Quran barang nyekel Quran padahal nyekel ya kuwale. Ya ngono dadi ki wong ki ya maca Al-Qur'an. Quran ki diwaca tinggi wiritan. Nggih. Terus wa matolibud dunya anapun utai gimana? Enek wong drembo loro sing ora enek wareke, siji talibul ilmi, nomor loro talibud dunya. Wong sing golek ilmu ki ora enek enteke. Wong golek ilmu ki ora enek watese. Seberapapun awak dhewe mencari ilmu akan tambah kebodohan kita. Tapi wong iki lek saya akeh ilmune, wong niku saya cedhek karo Gusti Allah. Wong iki saya akeh ilmune, saya tawadhu. Wong iki saya akeh ilmune, saya ibadah, saya sregep. Nggih. Beda wa amat talibud dunya fastatu fituqyan.
Adapun orang yang mencari harta, wong sing golek donya ki saya suwi, ora saya tambah ibadahe. Wong ki saya wong golek donya ki saya suwi, saya adoh saka ngersani Gusti Allah. Wong iki lek saya akeh bondone saya kemplelet, wong ki akeh saya bondone saya repot. Nggih napa nggih? Boten piye delok to kae lho. Sambiyen nalika cek rong sugih jamaah sregep. Nalika biyen cek rong sugih salate sregep, yasinan sregep, jamaah ki 5 wektu aktif. Bahasan saiki wis sugih, sawahe ombo, tumpakane mobil-mobilan. Saiki jamaah wis ora patek, saiki kuliah subuh wis ora melu. Nggih napa nggih? Berarti bondo ki ngedohne kadang-kadang ngedohne awake dhewe sangka Gusti Allah. Nyang kuliah subuh megur pamer karo gelange tok. Kadang-kadang ya nyang kuliah subuh ki, tapi gelange ngiwonengen dingge, rong sikut dilu-dilu diangkat kok sumuk to yu hawane. Lah ngarep pamer bondo lho. Nggih, kene masih rong sikut, kene masih rong sak sikut, sak sikut. Gak kaluwe tinggi kabeh. Ali-ali niki 10 driji 10 dibeki kabeh. Lek mlaku ning dalan ngene. Kok ngendi yo? Tangane ngene lah iya, kowe mengko ngendi? Ya ngene iki kaya jan kaya toko Mas Berkah liwat kan. Lah iya. Aku tas kokono lho. Tas kokono arep iki ngarepe golek nyegat entek. Ya ini kok rung mulai ya to. Memang kok ngendino lho. Kere. Lah iya. Mulane to gur pamer bondo. Wong ki lek saya wa amat talibul dunya fayastatu fitugyan. Wong ki lek saya akeh bondone biasane kuwi mengsaya kemplelet. Nggih napa nggih? Numpak mobil. Medhong wong beda lho. Kuliah subuh gawa motor karo gawa mobil ki hawane beda lho. Lek diomongi ra percaya. Rungokno jajal omahku ngaglik serengat, aku rene numpak motor Shogun, ge sadele tak buntel kresek, ge selain tak taleni karet, ge aku terus rene motorku tak jagang nih, aku priyo rene ajine, ge napa ge? Ge model kaya awakmu lho. Kiai ini ditoyo kae lho numpak motor Shogun. Ya Allah yo. Kiai ini kuwi ya. Astagfirullah. Kok modele koyo ngono to lha iya. Lho kiai kere kok kuwi. Nggih, mulane ternyata kiai iki sugih ki ya perlu lho. Beda kan terus kiai ini numpak mobil, medhok kok mobil mak jreng ngono ya beda. Lho ya kiai ini rawuh. Wah, heeh ya kiai ini rawuh numpak mobil yo jreng. Ini mlaku ya beda. Lho, mlaku ya rada tegap. Anjir gur numpak Shogun ngono. Ibu ora sah kiai, ibu-ibu niki nate yasinan toh. Bapak-bapak nate yasinan toh. Awakmu yasinan. Kek numpak motor emek. Beuh, kemenyek. Yasinan numpak motor emek, sikile dibuntel dikasut. Kemenyek. Nggih sandal jinjit nyangklong tas. Motore parkir ngarep dhewe, medhok kok motor jentit kemenyek. Jajal awakmu terus sitoke sing ton kuwi. Yasinan yo numpak motor wiman, motore Honda apa kae? Astrea. Ae kayak rupane jeleput kabeh gawe ning ngusungi pakan. Ke selayan ditaleni karet dibutel kebo, sadele dibutel kebo, ke teko nek keri iki motore mrinyuwi sene sor gedang.
Loh, ternyata bondo ki yo nyebabne pede yo. Nggih napa nggih? Aku biyen tak ceritani aja ngomong wong lho ya. Saurunge aku terkenal ngene iki. Lha domong ya. Biyen ki lek ku ngaji, aku ki lek ku ngaji numpak motor Suprafit. Semerep motor Suprafit. Saiki motorku ngijik. Tak museum nih. Aku biyen ki lek ngaji numpak motor Suprafit, biyen suatu hari ki diundang acara muslimat. Acara muslimat NU, kula biyen ki pertama ngaji ki nggawa kitab ngoten, kitab sak kitab tak gawa, tak ada tas, terus kitab tak buka ngeten iki, tak waca ngeten iki. Kan kula kan kiyaine tekone keri, wong-wong muslimat wis mari tahlilan aku teko, motorku Suprafit, terus tak dhewekne ora tak weruh wong-wong ngono, tak cara motor ning kene aku motorku ning kono ngono. Gen penak lek niteni. Bar ngono aku maju ngaji ngeten iki, maca kitab ngeten iki ngaji. Lah nengah-nengahi ngaji ki kersane ngalah. Kok enek muslimat tekone keri dhewe, montore yo Suprafit padha persis tekku, tek dijejer enak aku. Aku kan pikir aku ndak karu-karuan. Lah iya. Kek montore Suprafit ki persis setripe yo padha. Kek motor ki yo enek cantolane nyantik ya lah. Motorku biar Suprafit enek cantolane nyantik, jadi lek Joko tak ge nyantol nih. Kowe rasa muni jajan ngono kuwi. Samu aku ngaji golek jajan ya. Ya sorry ya. Nggih. Lah motorku wis tak sisih ning kono, muslimat ki lho teko keri gek montore padha Suprafit, setripe padha, ya enek nyantike gilap ngoten iki lho, mesti gilap ngoten iki lho. Tak dijejer tekku. Aku ngaji dhuwur panggung, nyawang ki pikir aku ya ndak konsentrasi malian. Waduh. Nyapo muslimat teko keri motor dijejer aku, kayak golek kleru piye. Ngene iki pikiran ki ora konsentrasi ya tetep ra lido. Aku ki ngaji rong tutuk ki enek ibu-ibu muslimat iki nggawa kresek. Kan goleki montore kiyaine sing ndi kan ngono to. Lah piye enek motor loro. Bingung. Iki montore Pak Yasaki sing ndi kok padha iki ndi? Bingung arep nyantol niki apa iki bingung ge aku nek dhuwur panggung eruh. Ngene iki aku ya semrawut ngaji kalian. Kek kae piye kek kok lek rat ya Allah aku wis kek lek kleru piye ayo. Lek arep tak elekne ge aku nyekel mik tak elekne komik darane aku kemalan panganan. Lek ra tak elekne kek kok lho, ternyata wong ki cedhek kiai iki penting. Wis sing cedhek sik montore tok kuwi. Urung wonge, tibake muslimate kleru lek nyantoli. Montor kuwi ora dicantoli, sing dicantoli montor sitoke. Acara muslimat rampung, wonge muslimat sing teko keri montore padha dijikuk bablas gendirit. Aku tolah-toleh ora oleh apa-apa. Kere lagi. Nggih. Mulane wong ki bondo niki penting. Mobil nggih. Dadi kiai iki ya kudune numpak mobil lho. Kiai iki lek gur numpak Suprafit ora kajen, ora kajen. Ngono lho. Nggih. Engko mulai didol mae. Masa ipet-ipet piye? Wa matalibud dunya fayastatu fituqyan. Wong ki lek saya akeh bondone, biasane wong niku saya keplelet. Mulane wong ki lek tumpakane mobil biasane saya itu, saya kemrene wong wedok ten apa dipowacak ini karo sing lanang. Jak nyang Blitar tumpakane mobil bah kemenyek.
Klambine anyar, sandali jinjit ngarep. Oh. Jangan gadah jajal sandal jinjit ngarep, Bu. Apik iki tinggi boto. Jajal tuku wong nggih boto mending kuwi. So numplek kuwi. Lagi man mulane faya wong ya wajibi dadi wong tawadhu. Man arada yan jua min adabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya. Barang siapa sing pengin awake dhewe iki slamet saka siksa kubur niki dilakoni patang perkara niki nggih. Arba'atu asya fal mukhafadatu ngala sholawatil khamsi siji wong lek pengen slamet saka siksa kubur direksa salat 5 waktu nggih salate dijaga wong ya aja ngantek ora salat musola masjid niku rame jamaah ki mek golek Ramadan tok apa ya bar Ramadan barang. Lek Ramadan rame kok bar bodho lek entek to. Alah, bodho rong dina lere wong jamaah. Tengklen di luhur ini serapate enek wong, lah wonge do bakdan. Fal mukhabadatu ngala sholawatil khamsi wong sing iso jaga salat 5 wektu. Mulane salat niki dijaga tenanan. Man ta'awada ala takhiri sholat falyatahaya ditakhiri fi kulli umuri dunya. Barang siapa yang membiasakan diri mengakhirkan sholat maka semua urusan dunia akan diakhirkan oleh Allah. Wong kilek kulino ngenteng-ngenteng karo salat Sri, moko urusan rezeki we yo dikerekne karo Gusti Allah, kesehatan yo dikerekne, urusan anak yo dikerekne, urusan jodoh yo dikerekne, urusan penggawean yo dikerekne. Sebabnya apa? Kowe ngerekne kewajibane karo Gusti Allah. Salat ki repot kaya apa? Aja ngantek ditinggal. Nggih. Nggih. Salat sing tenanan awake dhewe aja ngantek ninggalne salat. Wasodaqah nomor 2 sing iso nyelametne tenakom kubur ki wong sedekah, wong sing gelem ngetokne sedekah, wong ki lek loman iki disenengi karo tangga, senengi karo kanca. Sahyun qaribullah qaribum minal jannah qaribum minan nasi ba'idum minan nari. Wong sing loman cedhak karo Gusti Allah, cedhak karo suwarga, cedhak karo para manungsa, adoh karo geni neraka. Wong sing loman ki cedhek karo Gusti Allah, didemeni, cedhek karo menungsa. Wong ki lek loman karo tanggane ya didemeni, karo menungsa didemeni, nggih. Tapi lek wong cetil ora patek enek sing demeni. Yasinan kok mae wong sing loman wis sing nyang kumpak. Nggih yu nyapa. Malam Jumat yasinane mae sapa lho yu Jumat iki? Mae Lek Sri. Nyang pora, nyang yu peh ning kono mesti lele kok yu. Nggih. Dajal yasinan wong mulih yasinan jenengan grup yasinan rombongan yasinan wong 70 sing gelem nyang yasinan disameni 100 kira-kira kompak napa mboten? Kompak. Ra kaya awakmu kuwi. Yasinan enek uluran jagunge ra nyang. Gilani ya iki. Lah mulane to mula awake dhewe iki lek wong iki lek loman didemeni karo tanggane tapi kok cetil. Yu nyapa yasinan jemaah ki ngendi? Maitun nyang ora? Ora paling yo pecel. Wis dipedhek lah rasa mikir lah tun ki sugih aja mlekine ramah dadak paling yo pecel sebelah ni godhong kates godhong telong buritan paling digorengne opak
apa jenenge opak berkat ngono wis alhamdulillah. Mulane awake dhewe iki ngibadah, awake dhewe yasinan ki niate ngibadah. Yasinan ki niate ngibadah ora golek panganan. Tapi wong lek wonge loman iki masyarakat iki ya demen kok nggih napa nggih? Seneng wong lek loman nyah ki wong ya demen. Oke. Wong sugih, tapi loman ki ora mesti lek wong sugih kok. Kadang-kadang wong sugih ya malah cewedel. Wong sugih malah cedel, wong melarat kadang-kadang malah loman. Wes, loman sedekah. Wong sing nyah-nyah aja cedel-cedel. Ibu-ibu ya ngono Bu. Jenengan iki karo bojo ki ya aja cedel-cedel. Ngonoan ki karo wong lanang aja cedel-cedel. Ngonoan ki aja cedel-cedel. Kowe ngerti ngonoan apa ora? Goblok kowe iki. Ngonoan ki yo ngonoan. Ngadeg kok tak dudoi. Terus lek ngonoane kowe iki karo bojomu cedhil. Ngonoane karo bojomu ora tau mok ngei. Delok to wong lanang-lanang ketara. Kaya menderita batin ngono sawangane. Wis suwi kaya ora patek kambon. Kan beda model karo payasak ngene iki. Wonge sehat, terginas, pikirane encer sebab ngonoan iki ya los. Delok wong lanang kan ketara to suwene nyel kathung mlumpuk no pajah iki. Kaya wis suwi ora kambon kok iki janan. Poso apa bengi kan ya kenek. Poso lek awan. Ya bar darus nyapa? Ngantuk-ngantuk kan ya ditudase. Wong jam 2 bengi bar sahur lho ya kenek. Ya, wong lek cedhil dasar cedhil ya ngono kuwi lho nggih Pak nggih. Cowethil rap tinggi apa? Ngonoan ki lek ramong ngene bojomu tinggi apa? Mek gur mok kempet. Gila nih. Dikempet digawa ngetan, ngulon, ngetan, ngulon leren-leren nggih nguyuh. Gopo cowethil ram ki kok mulih ditawakne ya engko bengi bar maghriban lelek kaya aku rondoi tak tawani sapa to Pak Yasa ya tawani sapa-sapa sing arep kono cah-cah kuwi ya tukang-tukang syuting kan ya kenek kae kan ke samane yo ngempet ngono dadak. Lah iya, wong wedok cuwethil ram ya Allah. Wong lanang tak sawang kok wong ilek kurang ngonoane kurang bu pikiran iki gampang nesu. Wong ilek wis suwe ora kejatah gampang ngamuk. Ngene iki moro-moro lawang dipuwacal jruwek. Mentok anggrek barang dibel, mentok goblok. Efeke ngono kuwi wong lek wis suwi ora kambon. Ngono kuwi nesu wae hawane prengat-prengut. Kowe kudu yo ngerti wong wedok cuwethil ram didemok karo sing lanange nyikang-nyikang. Tanganmu ki nyapa to? Diluk elo Bu, diluk-diluk apa? Lempoh aku turu ning gremet tangane. Pengalaman piye kiai yo gremet? Kiai iki ngono-ngonoan iki ra patek. Omonganmu ra patek leren kuwi. Kuwi yo klecing. Ya Allah, tenan Sri. Aku pilih ngono-ngonoanku ya Allah, aku wis mengkirik.
Lah iya wong wedok kok cuwetil didemok sing lanang lho, nyikang-nyikang tanganmu ki lho, Dek Pangga itu. Diluk lho Bu, diluk piye? Lempoh aku pisan. Awan wis mau jak ngarit, bengi arep mau ingel-ingel neh. Lempoh aku. Kono turu ngarep TV kana lho. Alandak to Bu didik lho. Dak to diluk lho. Iki lho sarepe subuh, ala urung-urung iki lho jam 3:30. Kon cepet lawang kono. Lempoh aku. Bu, wong wedok iki gelem nawakne karo wong lanang. Bojomu mok tawani kok gelem, ganjaramu jan kaya tahajud sewengi. Alhamdulillah. Lek bojomu mok tawani kek gelem, ganjarane kaya wong tahajud sewengi deng. Alhamdulillah ngono lho. Krungu ora? Penak ganjarane gede. Ki kok bengi ditawani. Ya, ayah, nyo. Ya. Cowok telerang. Wong duwe ngonoan tinggi apa lho mek gur dikempet ae. Ya Allah, sedekah wong ki sing loman nggih. Kowe iki lek loman ngono bojomu ki ya demen. Wong wedok iki lek ngonoan ki karo wong lanang los. Wong lanang iki karo wong wedok ya sayang. Wong wedok wong lanang karo wong wedok ya cinta, duwe dhuwit ya brak-bruk. Nggih Pak nggih. Ono lha wis cetel. Qiraatul Quran termasuk sing iso nyelametni saka siksa kubur ki wong sing maca Al-Qur'an. Maca Quran ki iso nyelametni saka siksa kubur. Quran. Wa kasratu tasbihi nomor 4 sing iso nyelametni awake dhewe saka siksa kubur wong sing ngekeh-ngekeh maca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kula lek kelingan niki kelingan pas sa'i enten Mekah. Sofa Marwa kula maca niki jamaah kula jak maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wingi wong dawan nek sing nderek umroh kula sinten to, Dik? Bu sinten to? Bu sapa? Wong dawan ngoten lho, kula dhewe iki Pak umroh beto tiyang 60. Saderenge poso nika wong dawan ki enek wong loro. Sitoke tuwek, sitoke enom. Lek sing nom kula jenenge Suprihatin, celukane Titin, omahe Tuban. Rabi oleh Tuban ngono lho maksude.
wong dawan rabi oleh tuban terus serene baturi ibuke batur umroh sing bareng kali kula enek pra wong jeneng rana dawan lor dawan kono pelayang modelmu ya nenek sing umroh ngono modelmu kita delok wajahe pucet kabeh ngono kuwi walah nggih wong dawan insyaallah mengki bar boto kula badhe berangkat haji pangestune nggih kula tak budal haji malih bar boto badhe berangkat muga-muga kula lancar barokah melu ye tak tempakne arko ya wong ki wong sugih ki dinikmati ya wong ki ya daftar haji daftar umroh kono ya sekali-kali ki ro Mekah ro Masjidil Haram nggih aja tukokne sapi pedet tukokne lemah duwe-duwe ya dinggo haji di umroh barang tukokne lemah ae wis mati pendem nang jero lemah wis lepate di ngapura muga-muga manfaat barokah sedaya jamaah sing rawuh paring sehat sedaya panjang umur muga-muga posone awake dhewe dipun tampa kalian Gusti Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin ajma'in walhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli sholatan tunjina biha min jami'i wali wal fat wa taqudilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tawil umurana wa sahih ajzadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa aksin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa 'anil syarri ba'idna wa qdi hawaijana fid dunya wa dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.